Ah iya. Genti njajal sing anu, wajah baru njajal. Heeh. Coba nak. Kenny. Si Gondoro kamu kae lho. Iya disepoti nganggo pelok di. Pelok. Ah, sepoti sing aja ninggal aku trimo bonceng wiwit budal jarine bebaran terus kekewang Nah, iki wajah baru iki. Mbak Kenny. Ya tur ya putra daerah. Putra daerah. Iki sing tak senengi, Pak. Piye? Gingsule, Pak. Gingsule piye? Oh, aku wis tau arepe seneng cah gingsul, Pak. Ning Rasido. Mergane. Lah 15 gingsul kabeh, Cek. Aku jenenge ora gingsul nek ngono. Apa, Pak? Aku jenenge Sarpo Kenaka nek. Wis arepe tak senengi. Lah iki lak gingsul apa to, Pak? Aku sarepe nyenengi cewek iki gingsul. Wah, nambahi manise ngono. 15 iki gingsul kabeh wis Rasido aku. Gingsul kompo. Pripun? Mbak Kenny. Kuwi ora mau nyanyi lagu apa? Gandeng Sinden Anyar yo pasah di dawian nembang apa? Ditawani bayar nembang apa? Setya tuhu. Berarti apik iki iso ngerti kahanan tegese iso jumbuhke karo ujube. Iya. Ngantenan iki. Ngantenan kanca tani ya ya. Ah iso. Mosok iki mathuk. Setya tuhu mathuk, Pak. Ning upama ki ngadoke bersih desa ngono ya mathuk ya ngerti dusun barang kok iki ya. Ngerti. Oh. Ya ora. Nek sing baku ya nyengkuyung karo Mas Kandar. Dibawani nak kaya ngapa nak? Wah iki nadan isih cilik burung klepetan jelanteng kanapson. Napa niku? Ayo. Arep durung tekan kok ya kuwi kaya. Ayo mulai isih cilik burung klepetan jelanteng kanapson. Lha kuwi sampeyan ngomong aja dulu ning kono kuwi ya bocah rong tekan kok ya. Iya tenang nak karo aku ki saiki wis dadi Gus ning Wonosobo, Pak. Gus apa? Gus Reng. Gus Reng. Ayo Gus Gareng lah dadi Gus Reng. Iya. Ya durungake bawane kaya ngapa? Bawane. Lah takoken terus. Wah, iki bakale apik iki. Monggo nek putra daerah iki tegese aku dhewe ya dalang bantul tegese cerak. Sesuk kapan-kapan derek bapak ya nak ya. Nggih, Pak. Heeh. Sewengi 150 gelem ta? Piye? Niku mboten cukup nggih tumbas bensin kula seminggu lho, Pak. Oh iya ya. Nggih. Nok. Ipun. Nganu nek dijak aku lapor aku sik. Lah piye? Pripun? Dijak gelem dijak bapak nggih ngono. Engko suwe-suwe rapi kali bapak nggih ngono wis. Oh ya ora wong kuwi sak anakku kok ya kowe. Sak anake, Pak. Heeh. Wis putrane Ki Geter ki ustad. Ustad sinten niku? Bapake dalang ning putrane dadi ustad iki ya contoh baik. Ah iya. Tegese anak dalang ora kudu dadi dalang, anak polisi ora kudu dadi polisi, anak dokter ora kudu dadi dokter. Nyatane anakku ki lho, wiwit aku main biyen ki seprono-seprono tau gelem melu ning ya saiki dadi ustad. Mergo pancen ya sing marahi aku kuwi. Domne wae ora percaya to? Ora. Lho tenan to. Ha suarane anakku nak dongkori akeh nyatane biyen tau dadi juara 1 sak provinsi. Mula kok cengkoe. Sing nglatih ya aku. Mulang kira akeh jenengan. Heeh. Mula kok cengkoe ana rada suluk-suluke ngono, Pak. Ya ora cengkoke pancen ya ngono kae. Bismillahirrahmanirrahim. Ya antarane ngono kuwi.
ngono kuwi ya, Pak. Heeh. Lah sampean sing latih. Sing latih aku ngono. Edian. Ning ora perlu tak contoh nang kene wong kaya ngono iki kabisan ngono iki ora kudu diketok-ketokke. Ning tenan, sampean nek do ngrungokke apa kae mujadan bareng kae nek ana tulisan poster Muhammad Damar kae anakku kae. Apa ngerti sesuk gelem tak pek mantu ngono? Ya ora. Ampun Pak, ampun. Sesuk ndak kelangan kok nak bajutke. Meno. Wah iki Apa meneh? mboten. Nggih. Iki yo bakal yo pinter dialog barang iki. Cengkoke mbok sithik isih lugur apa-apa nek kudune tansah reruntungan. Ning gandeng isih enom ki isih lugur apa-apa. Ha pengene cengkoke apik esuk dolan ning Surabaya. Sesuk pengen apik ya dolan ning Wonosobo tansah. Tegese ning Surabaya ki ora piye-piye, tak ajari cengkok sing gawa kandel tipis ngene iki. Cengkok lugu kepiye ngene iki, ora kok piye-piye. Aku ki seneng nek ana cah enom kok maju wah cah umur semene saiki jarang lho saiki cah umur semene kok gelem mbilut budaya kaya ngene iki wis Reruntungan akake anak kaya ngono kuwi dadi dangdut Woyo melu-melu. Ayo nok Kowe iki iso njlomprongke iki iso ketakan larasan kok. Ya. Ing sarina sawa ngono ta. Pedotane ki ketol. Sawa ngene. Ah, ngene lho. sawe. Kene iki mulang tenanan kok kono. Ngono iki nak. Sawe. Sawa. Sawe. Sawa. Sawe. Sawa. Sawe. Wah, angkemu golek kelakban wereng kan. Sawa ngene. Ngono. pripun Sawa iki mandek sik. Sawe. Sawa sono nemolu ngono lho. Nemolu manema. Ora melu-melu lho iki. Aja ngrungokke gareng, gareng dadi gala-gala tenan ora. Sawa ngono. Sawe. sawa Ah, ngene. ngene Bagus. datan kengken Nah, yo ora apa-apa ngono kuwi. Esuk meneh nek Bang. Nek sakniki ngono isih ora nganggo karo solah ngono. Sesuk nek wis apal tembange terus nganggo ekspresi terus nganggo upamane Piye, Pak? hayati. Datan kingkang. Anakku dibangeter. Lah jare kon nganggo ekspresi. Ayo sing alus tembangnya alus kok. Iya. Tangane karo upamane kaya ngene iki. Datan kengkang. Nah, upamane ngono kuwi. Datan kingkang. Nah, ngono. Ngono ya, Pak ya. Heeh. Sak rempet. Ya, alon-alon ora apa-apa. Ati ki terus ati kene kita terus nembak kene ati ngono ado ya kono ado ngono kuwi ora apa-apa tegese karo Wah, iki mah sik kowe iki mah digarapi dalange. Lah jare kon ngenten iki kula nggih. Ya ya, sis kowe manutan kowe nak. Wah, jan.
Isih lugu tenan kowe. Nggih, kula niki. Gelas. Ngene lho nok. Cakepane lak ada to. Nggih. Pamane ada iki karo aku rono. Oke. Ah. Ato. Kira-kira ngono kuwi. mboten Pak niki. Ah. Aja ning kono mbok rokmu kebuka. Terus cakete ngati iki ati ngendi? Ah, kalau ndemok ati kata kene iki. Aduh, cakete ngati. Kene. Kene. Wong iki ati manuk kok. Oh, alah jan. Yo ndak rampung-rampung tembange. Caketing. Caketing ati. Nah, ngono kuwi. Ya, mesra apa-apa ning panggung iki profesional. Diajeng garwanipun Kang. Nah, ngono kuwi. Pripun Prabu? Prabu Baladewa kuwi. Nek kowe ditimbali piye diajeng rak ya mature inggih. Kowe ra kena guyu. Kowe kudune lewat surat inggih kados pun Kang Mas. Gak aku wegah nek karo Piye? nek ana sing gendar iki gak. Lah piye to? Om Prabu. Pripun Kang Mas ngono Lah wae. ngono. Baleni. Diajeng garwanipun Kakang. Pripun Kang Mas? Oh, ala iki mau pripun Prabu Baladewa. Kayak iki. Yo. Wah, kok dadine aku ngerti, Pak. Mula iki meni Prabu ya sene ngerti. Lah piye? Ingsun Angling Darma. Angling Darma. Ayo ora apa-apa iki Angling Darma kabeh. Angling Darma ki gagah di dhuwur, gagah pidhus kok. Lho, Pak. Angling Darma kok kurimen. Lah padake aku ora gagah dhuwur apa, Pak? Lho, aku ki wis ngadeg kaya ngene. Lan jenengan iku mok sami kalih kula, Mas. Oh, ya wis ora apa-apa, wong seangkatan ya sing ngene iki lah. Nggih. Nonano. Nano. Pripun Sang Prabu? Ora apa. Pindha mimilan mintuna Aku Prabu. terus aku sinten? Prabu. Prabu sapa, Mas? Prabu Dawangsat maksude. Mah Prabu Montor, Pak. Kuwi iki Jawa Timur. Digowo-gowo. Diajeng gawranipun Kang. Aku wedi, Mas. Aja kok dadekke perkara iki. Aku wedi, Mas. Sing raja. Kuwi iki sirah potokolan. Dinggo. Yo. Nak ndak kelangane kok, Nak. Ayo. Nah, ayo. Kuwi cakepane iki tembang kok ayo. Lah tak kira ngejak. Aku wis dadi Prabu dadi ngene iki ngono aku. Kok sik tak rampung nih, kok sik. Iki Anggris dadi Prabu wis munggah. Apik. Aku nek kecolok kuwi piye, Mas? Ya ora apa-apa. Ya. Wuh, lah kemana? Wah, iki jan apik tenan iki. Wah, iki nek Mbah Waluyo lah karo Suhin to. Wah, aku karo kowe iki apik tenan iki. Ah, wis. Yes, pasangane kaya Paidiro titik iki. Ah wis mati wonge. Enak. Ayo bareng Nimas. ana tapi wajah
situasi dandali sithik-sithik upamane nggon karding mau yo Brian ngono kuwi lan esuk dolan ning Surabaya ngono ya yo dijak Pak yo dijak esuk nek bapak karo aku ngono apa esuk bintang tamu ora karo kowe kok yo wong anggar iki duo Prabu ngono dilanggamke iku nek dilalah Mas Wahyu ngejak dangdut tipis-tipis sampeyan joget ya kok dangdut ae. Aja kalah karo Intan. Nah. Yo, aku kang setya satu. Yuk. Aku kang setya satu. Iki dangdut tipis-tipis lho, Nak. Nggih. Jogetke. Mugian tok berkahe kwiti. Lam
neno neno. Mugian tok berkahe lah bocah iki nganu iki Mas Gareng. Dijak alus gelem ternyata dijogeti. Jogeti yo jos. Heeh. Iki kowe jos nok. Muga-muga kowe sesuk dadi sinden sing misuwur. Sinden sing jos nderekke dalang-dalang kondang. Laris iso nggo yo rewang-rewang wong tuwa. Amin. Pangestunipun. Sesuk kowe nek njangkel odone aku wis. Nek ning kene jane sing mulang sapa enak? Sing iso ngajari sapa nek daerah kene sampean? Mas Nandar. Aku nek sing mulang Nandar kok ora percaya ketoke kok. Sing mulang sapa nek Mas Begi kae? Nggih. Wah, gurune Mas Begi. Ingkang bonang. Bagas, Pak Bagas. Sing ngasta bunang kae. Ingkang ngasta bonang kalian ingkang gambang. Wah, nek sing gambangi pancen ya guru SMKI. Nek Mas Begi kae asline pancen ya bundha. Nggih. Nggih, matur nuwun ya kapan-kapan nderek Bapak ya. Nggih. Ya, duwe bibit. Nek kendang-kendang Karo joget mlaku. mentale apik iki ya.